Oh, kandhani kok. Iki jenenge sego rawon. Memang mula wis tak kandhani to. Tresno iku kadang kaya kriping telo. Iso acur nek ora ati-ati nek nggawa. Ayo to. Yo ngomong ae. Aku tanpamu bagaikan sego kucing hilang karete. Ambiar kok. Ya, mamula ayo dadi wong kaya sing cerdas to. Ya, yo kandhani kok. Nang masa akhir taun ayo padha sambat ora ndidhowe. Jenenge urip meski akeh cobaan. Yen akeh saweran kan jenenge dangdutan to. Wong lemu kuwi dudu kakean mangan. Ngawur e. Pancene program diete sing gagal. Duwe bojo iku asline iku awet sing rupane biasa-biasa kae lho. Wong nek ayu iku paling 10 tahun 16 tahun wis ilang ayune. Nah nek bojo biasa sampai tau ae tetep biasa ae.